siap dan ora tau foto to peang, ora tak video saiki. Nyosok toko tak suruh gak rame kok barang. Ini pemain ini yang pakai poni ini. Pemain slot. Ini yang sedang rias pakai item ini, iya, cuman perutnya sedang ada isinya, guys. Perutnya sedang atit. Ati cara salah jengipun kowe? Ati cara salah jengipun. Pak Tawar. Ngen ki ambak ten iki? Iya. Pak Tawar. Ngen ki ambak to? Hah? Sak niki. Lebari iki lek lanang, lebari iki. Oh. Lanang dhisik jenenge. Hei. Eh, lanang iki. Bon konfirmasi. Bon konfirmasi. Hah? Bon konfirmasi. Ya Kang Sigit mau wis komunikasi ke. Enco mangkat ae wong mau wis. Apa siap yang oke lagune? Nyanyi 15 karo dhewe mancane. Jangan lupa like subscribe channel Wani Ireng ning wonge ra wani. Dan jangan lupa kita pentas. Ayo ayo, kae nganu. Mo, ayo mo. Itu. Ora ono ngaruni lho. Jenengan mon, Pak. Jenengan, Pak. Hah? Jenengan riyen. Adicara sak jenenge nggih kula sak kancane. Ya mbah nakono kuwi nonton. Pas itu mbah ngopo. Ini ya adicara sak jenenge kula sak kancane. Kulo sama kanca dan kanca iki kang nomor kali. Nangan iki. Dewe iki. Kamaman. Memo. Ayo. Doyan, mak. Dewe iki. Dewe, Pak. Heeh. Dewe. Banyak iki Memo. Ayo tangi men beger. Oke. Ya. Dewe.
Nang ngene saiki. Adicara sak lajengipun none nggih saking yen kula sak kanca. Ayo kowe nganu sapa memo kowe ngendang sapa? Kula lo mati mau ceklet. Kula lo mati iki sing gendero langka lo gendero tol. Jangan lupa tonton. Ya, tonton yang ireng. Ya, oke. Ngabian kemoko. Ting. Ting iki sing ganti nyantai. Subscribe. Ting. Ting. Ayo ting. Iki sapa iki? Wani ireng apa sing sapa? Ting ae ting. Yang antaranya sebenarnya ting itu oh, antaranya sebenarnya ting i Dian. Nah, ini dia, jangan lupa ini artis kita Dian apa? Dian enggak A, enggak Dian kalau A, cok ya A, yuk adicara sak lajengi pun saking yang kulo sak konco ngapain Pak Dalang? Gila, kok tenang jebulane iki jebul. Itu nang anak iki. Engko didelok kok tak kirim link-nya. Hei, ini. Ulate to menu bagus-bagus kok. Kuwi gampang iki sing dong, gagatan-gatan sing mesti kene. Ini. Yang ngomong. Ini kalau apa ini kalau